Piye, sidane sesuk enggak usah nganter manten. Nyapa? Keju. Apane sing keju? Kayak kakak pecat. Sing endi? Kuwi ta. Ada. Piye, endi sing pedhot? Kuwi ta. Enggak usah melu. Tak tinggal kabeh ya. Hmm. Sesuk kabeh ning kene tutup, berarti bar iki tak oleh nene makmi ya. Ya sesuk renek wong. Sesuk kabeh ngantere manten Rizky, Randy kabeh. Berarti nek oma Keju. keju. Berarti enggak sida milih klambi. Aku pengen buka klambi anyar lho iki. Sida apa ora? Kayak kakak pecat. Alam ngali. Enak apane pedhot iki? Boyoke enak apane? Piye sidane melu apa ora? Nggak usah kayak ke keju. Berarti enggak sida melu iki. Interne ngalor ya. Tereng alar ya. Nah, Mene makmi. nggak usah. Enak wong iki. Sesuk renek wong. Mene mak pre. Rohman, Nggak usah. Nah, mungkin dhewe no. renek kancane sesuk. Kene. Sesuk kabeh ngantere manten. Sopan. Ora nek wong ning kene sesuk, prei kabeh. Nek sing awake mangan sesuk. Nek wong. Budale esuk kok. Esuk rombongan kabeh cah ya numpak truk ya. Sidane melu apa ora? Nggak usah. Kayak ke keju ngopennya. Loh. Keju malah ndut. Kujune boyek keju apa? Kayak kakak pecat alam ngali ta. Kayak aku. Bener lho. Ngepir ora usah melu, tinggal ae. Terjambu ono. Terjambu ya? Nggak usah. Tak kene. Nek kono. Piye? Melu apa ora? Jambu apa melu? Heh? Melu apa ora? Lah anu cah. Berarti nek metu ae. Nek metu apa ning omah dhewe yoan. Mas dhewe ya. Kene loh. Lah iya. Boyokmu kan keju. Saya dhewe ning omah nunggu omah. Boyoke keju nu Nyapa sedina utuh kok nesu-nesu ngono kuwi. Nek bocor ganti soteke. Wes, nasihin ka aku. Delok apa ora? Oh, ta. Jembret apa ora? Wes. Wis jembret, Bro. Piye to urip jane rip? Stabil apa ora to iki? Ngepir neh kapan? Saiki ngepir apa ora? Wes. Apane sing keju? Kayak aku gak pecat. Sing endi lho? Boyok endi aku dudono. Boyoke sing endi? Kuwi ta. Enak apa nek kuwi? Boyoke sing endi dudono aku? Kuwi ta. Sing ndi? Pengen pedhe. Enak apa nek kuwi? Ngepir-ngepir ndek ingi. Kok kena gangguan? Gangguan apa? Mati. Gangguane apa lho urip jane rip? Mati. Gangguan jam mati. Kan jare batu ABC iki. Duwe batu ya? Iki dibuka ngene duwe batu. Nggak usah. Ben kuat ngepir. Duwe batu ABC ya? Nggak usah. Namanya gangguan jam mati. Gangguan apa? Mati. Kita sing ndi? Sing endi boyoke keju ki? Boyok keju ki sing endi? Boyok keju lho sing endi? Kuwi ta. Endi? Endi? Kuwi ta bayakku, kuwi ta. Ngapa Yo boyomu? ora ketok aku. Sing endi dudono boyok ki sing endi? Kuwi ta. Bayakku gak Ora pecat. ketok, ora ketok, ora ketok. Kuwi ta. Ngadeg kok ora ketok aku ki. Sing Kuwi ndi? ta. Oh, sing Kuwi. Ini apa ya? Keju. Lah bokong tok ora enek boyoke. Boyoke kenapa?
Kecil-kecil. Boyok kayak apa? Pedot. Biyo. Wat pedot ya. Pedot ya. Wes. Sambung ini. Nggak usah. Ini apa? Percot. Das. Gangguan apa? Mati. Berarti sesuk ora melu. Lek melu tak cepakne klambine, sesuk-esuk tak pacaki. Mo, Baca bajaku. boyok ki sing ngendi? Kowe ta. Kowe ta mau pedot. Pedot. Bisa ada semut itu. Rasane pedote kaya apa, Rip? Kerok Gue. Nah tuh. Kerok ini duit 500 gini. Gelap. Kira kala sempat kira. Kira-kira semut apa? Apa? Kuas. Sesuk ngantre manten ya. Tak siapne klambine. Tadi mantannya yang Sandi. Nggak usah bajaku kacau sama itu. Iya kita. Mantap melu. Nggak usah. Ya. Ini apa udu? Nah, tak omong bodepat saiki, Rip nah tuh ra melu. Ris ayo Ris, omong bodepat, Ris. Ayo. Cepat ya tanggane ora gelem terus. Ya coba nih bodepat Berarti sesuk bar iki engko gek ngene ditereni mak pre HP kan sesuk bedo ora kerja ngetre manten. Rip nah tuh ditereni mak pre. Deh. Terus aja tetesan. Gua ke mall apa ora? Ini kene. Bisa rapi sing ngeterne lho. Ini kene loh.